esuk jagone kloro rame suarane pating kemrusuh aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari asrane nyuna ulon parane amanu ing oce ana wit-witan pating jemu wit asenang atine katon asri donya saisine iki ana arek dapat ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget tak sampai metenten tiba biyen tau gendeng jos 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 yo jos yo ayo Anda kaya kiri ngebuang derang itu kaya apa? laya ngebuang aku jangan ngebuang aku tepak belas itu Iku sentrale gamelan iki teko Kendang. itu kendang kaya umum kendang amuri renu kang ganteng potongan ndek wis ireng kaya gorengan lencu lho lewat derang aja sembrono kon Kaya terkenal lho. lah iya Paling mangan kuwi lho. apa Paling ya soto tok. Rawon tok. Delon jane iki. Mangane. gamen Kamen sih. awit mau iki kebungan gamen iki Paling kan iku terkenal disiarno nduk radio. Televisi. Jane iki lho. Disiarno nduk corong masjid. bongko goblok gimana kancane Mas Ngomong ngono. Aku wis ngedong wis nyanyi ngomong. Ngomong sing apik. Aja sampe ngomong sing elek-elek. Mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Fayaqul khairum auliyas mut. Nek percaya karo Gusti Allah percaya karo dina akhir, nek gak iso ngomong apik, luwih becik meneng. Meneng terus. jare kon meneng Lho maksudnya ya nek gak iso ngomong apik luwih becik meneng, tapi ngomong. ngomong apa ngomong kontekno kabeh Kan akeh omongan. ngomong Rai wis koyo kretong. premu kegantengan kula wong gerang kok tretong iki wong premu ya legrek delane remu lho kaya sadile becak Malah ngomong muremu. ya gak murmure kok ngelono kok tretong kang itu mungkin kok tretong temen iki Innallaha ma'as-sabiri. gak ngurusi biri ngurusi tretong apa biri diurusi gak mungker urusan iku Ngono ae mureng-mureng. ya gak murmure ngono Uyan. gue gak ngono bos gue ditretong-tretong Amit mah boleh cek kamu lu. Ya ampun lu. Mohon doa.
nek. Nangis mau kowe percaya aku gak muring-muring nah. Nek niat kok jawani karo aku, bapakmu kon rene, bapakmu bos. Bapakmu kon rene. Nek, Oh iya, mari. iki urusanku mbek urusanmu. Aku kan ya. Kok bapakmu omah kok candak-candak karo oh nek gak trimo kon aku ngomong ngono. Iya. Mbokmu sing bongkol. Ya ampun iku. Boleh tak sewu nih, Gus. Oh, jodelalan lo. Guyon-guyon. Kowe gak ngono kan nyana mbok. Nek niat karo jawani, aja bapakmu. Ayo bebemu kono omahku. Ate kok apaan lo? Tak kelonani. Aku yang anane ngono mergo aku iki goleki kon. Golek aku. Nang omahmu sing lawas. Oh iya omah gede. Iya. Masalah masih gede koyo ngono iku resi. Iya, resiko nyene yang meja gak ono. Maksudku halamannya itu resi. Yo resi iya. Mulane instruksi pemerintah. Heeh. Sejengkal tanah ojo dijarno buro. Iya, bare dikosongno ku. Iya, nyatane halaman rumahmu Salah iya hebat. tanduran iku Iya. toga ono. Oh, kalono. Iya toh? Iya. Terus sawi, Sawi ono. lombok, Lombok ono. Terong ono. tomat. Tomat ono. Nek tomat iku nek abang iku tandane apa nek? Iku mateng, Gus, mateng. Nek setengah abang, Oh, iku kemampu. lah nek ijo cilik Iku pentil. iku sing nandur sapa? Bojoku. Mulane pentile tak unyek kok ngamuk. Balen ono lambemu, Gus. Aku nang omahmu. Nang omahku. Delok tanduranmu seneng. Iya, iya. Nek tomat abang, Mateng. lah nek setengah abang. Kemampu. Lah nek cilik ijo, Pentil. lah iya aku sing nandur sapa? Bojoku, Gus. Mulane pentile tak unyek kok ngamuk. Mulane Gus lumah-lumah tak delok pentile kok muntir. Pentile wono. Lho, bareng ngono. Iya. Nang omahmu maneh. Oh nang omahku maneh. Nang omahmu sret. Iya. Lawangmu gak ono. Bojomu mengo. Ale aku. Soale aku nek ngaji kok kon mertamu silaturahim nek gak ono wong lanang. Balik le. Saya delokmu krime. Iya. Heeh. Tadi nang omahmu Iya. lawangmu gak ono. Bojomu mengo. Ale aku. Coba keliru. Sing bener iku ngene, Bos. Net aku nang omahmu, bojomu mengo. Bojomu mengo. Bojomu gak lawangmu. Bojoku gak ono. Iya. Iya. Terus ono arek cilik loro. Lho iku anakku, Bos. Anakku tuh budak sekolah. Mulane kok delok inget napa le? Iya. Anu maksud bapak om. Walah diceluk Iya. Apa dereng bisa ngoni? Durung ngene. Tak kei dhuwit 50. Iya ngono Bos sing Jawa, iya ya. Wis gak tak anggap anake kanca, tak anggap koyo anakku dhewe. Anake kanca. Jawa saja kan kaji Jawa. Iya ya ngono sing Jawa. Nang omahmu maneh. Bali maneh. Oleh 3 dino. Iya. Ya gak ketemu kon. Nah, Ketemu wong tuwek lanang sapa? bapak Tak delok kok melentu gak rokokan bae wong iki rek. yo Tak kei dhuwit 100. yo ngono kae sorokoan, Bos. Wis gak tak anggap bapak niku. Yo tak anggap koyo bapakku dhewe. Bapak nih kanca yo ngono sing Jawa, Bos. Iya. Oleh seminggu balik maneh nang omahmu. Iya. Ono wong ayu kuning sapa iki? Lho bojoku, Bos. Bojoku. Wayu. Iya, Bojoku. kok melentu iso nggo uang gak iso agam bae. Lah ini Gus akang, Gus. Langsung tak kei dhuwit 300. Ngerti ngono, Gus. Wis gak tak anggap bojone kanca, Eh. tak anggap koyo bojoku dhewe. Aku gak eling. Kok gak eling lho? Anak kok aku gak apa-apa bojoku. Alane wong dianggep Para bojomu tak anggap mesti more-more. ora opo. Ngadatin suwi tak anggap pengen. Kok ngono kok muring-muring. Gus, aku pengen ngomongmu, Gus. Iya. Aku kepethuk awakmu, kepethuk arek cilik loro sapa, Gus? Anakku. Anakmu, Gus. Iya, kita bisa sekolah bulan itu tak kayak duit 6 juta. Sombongmu. Kon iki wong mangane bengi iki dingoni wong german. Iya, saiki kuwi meneh dingone wong balung benda. Iya, wis
tak kei duit 600. Nuwun. Kowe gak tanggepan ae sapa-sapa tak kaya anakku dhewe. Anake kanca durung nek tiba sing karya kejelunuk kon. Aku balik karo omamu, Gus. Iya. Gak kepetawamu kepodo wong lanang tuwek sapa, Gus? Bapak, Bapakmu. Iya. Tak kei duit 100.000, Gus. matur nuwun. Gak tanggep bapakne sapa-sapa, tanggep kaya bapakku dhewe. Bapakne kanca mari dibongkong. Yo, Gus. Aku balik omamu, Gus. Iya. Gak kepethuk awakmu. Kepodo wong wedok wayu. Rambute gombakan sapa, Gus? Masa yo iku Bu RT. Bu RT. Bu RT iriyane omahku iki lho. Bu RT. Ya lah, Gus. Wis tak gawe Bu RT sapa-sapa. Tak kaya Bu RT gede. Bu RT ni kanca. Aku balik mana, Gus? Ora mana? Iya, kepada wong wedok doku kuning rambutnya sak bokong sapa, Gus? Lho, yo iku Bu Bidan. Tidak. Bu Bidan piwi, tanggaku iku. Gak tahu bicara sapa-sapa, Gus. Kita kok bicara dhewe. Iya. Eling bicane kanca. Gus. Apa? Bojomu nang ndi, Dik? Makin alasan. Sik, jane kon yo, nduk omahmu lawas iku gak ono. Oh, kan. Kon iki sing pasti ku manggon nduk endi sih? Saiki aku ono dene Lamongan. Dene Lamongan ngene. Oh, nyambut gawe. Tidak. Ala apa? Rabi. Rabi aku. Nduk Lamongan rabi. Rabi. Tadi saiki positife kon ono Lamongan. Yo iya. Lho nduk ndi? Ono Jombang. Nyambut gawe. Tidak. Ala apa? Rabi. Lah bojomu sing Lamongan. Tak tinggal. Apa one Ngeslong. maksudmu ngesro? Gak duwe pira-pira entan. Boros. Boros. Lho. Tadi saiki kon ono Jombang. Lho iya. Ono Mojokerto. Nyambut gawe. Iya, Rabi. Lho ya bojomu sing Jombang Tak tinggal. apa one Peret. maksudmu prep? Gak duwe iku lho angel. Oh, tadi dhewe mlebu. Iya. Angel kon njaluk. Angel njaluk. Tadi saiki kon ono Mojokerto. Mojokerto. Ben aku tak nang omahmu. Eh. Cek ro bojomu sing saiki. Lho, aja, Bos. Apa? Bojoku gak nang omah. Nang ndi lho? Bojoku ono nang rumah sakit. Nang rumah sakit. Iya. Lho loro apa nek? Meteng. Oh, mari preksa, mari ngono mulai. Lho iya. Halo. Babaran. Lho kan babaran. Ada babaran. Lah kok tunggoki. Kan dengan nunggu ayo babaran, gak metu lah usah iku. Apa nunggu Kan ayo? iku bojone lho. Lho iya wong ngerti aku bojone. Wong wedok. Iya. Iku nek kate babaran. Iya. Nek kate wat, nggih Mak, wat nggih Mak. Lho, lho. Iya. Nek kate wat, Heeh. tangane gecokan tangane wong lanang. Iya. Masyaallah, gede atine nek. Masih gak gocolan tangan wong lanang, gocolan meja kate apa? Kenapa ngurusi wong meteng? Kenapa? Lho kenapa? Kenapa, Bos? Anake meteng mergo wedok. Lah kenapa kok wedok? Anake wedok mergo ana golongane. Lah kenapa gawe gelungan? Lho menurut mari tak ces. Kok niku? Jadi saiki Heeh. kate babaran. Kate babaran. Lah kok kakak tumbok iku apa sih masalahe? Anake gak tak tunggoki, Gus. Engko arek lahir brosot, bidan teko. Terus narik biaya apa tak gawe bayar. Nek bayar listrik 6 bulan gak tak bayar ta e. Jadi alasanmu gak numboki nang rumah sakit, gak duwe Gak duwe biaya. Rumah sakit endi? Gatul Gatel Mojokerto. Mojokerto. Lah iya. Ya iyalah. Heeh. Bapakne moro aku. Bener ya. Terus nggawa HP baru. Waalaikumsalam. Walah yo paling ngebel begenggek. Cek. Ya Pak. Ya saya Gus Kuprit. Saya temannya Mas Jonet. Oh. Dari mana Pak? Rumah sakit Gatul. Lho patene lho Gus, patene lho Gus. Patene lho. Kenapa? Gatule iku lho. Lho, kancaku akeh sing dinis nang kono. Iya masuk kanca akeh kan gatule sia-sia Gus. Sip, yang penting. Waduh. Ya Pak, saya Gus Kuprit temannya Mas Jonet. Ini di sebelah saya orangnya. Nggih. Enten apa Pak? Hah? Alhamdulillah.
Bojomu wis babaran. Kowe babaran. Alhamdulillah yo kata tunggoke metu dhewe. Wis, seneng atimu. Iya iya. Takono Gus. Iya. Bapak lanang apa wedok Gus? Oh iya, Pak. Nggih. Bayine niku lanang napa wedok, Pak? Oh. Lanang. Alhamdulillah, tak jam-jam lanang. Iya iya. Terus takono bobote piro Gus? Oh nggih, Pak. Niku bayake waktu lahir niku bobote pinten, Pak? Hah? 12 kilo. 12 kilo. 12 kilo nih. Itu bayi kanimbang beras. Lah, kok kira ngomong? Itu bobotnya 12 kilo. Terus panjangnya berapa? Saya paham. Iya, Pak. Terus panjangnya berapa, Pak? Hah? 1,5 meter. Bayi apa ulo? Ngomong apa dhewe dokter ya? Aku babaran itu normal apa enggak Gus? Saya paham. Iya, iya, Pak. Itu waktu melahirkan, itu normal apa operasi, Pak? Iya ini Gus. Oh, nggih. Normal. Normal. Hanya normal susah aku Gus. Kenapa nih? Bobotnya 12 kilo apa nih gak becatan dong. 12 kilo. Terus takono, itu waktu itu dioperasi kagak. Enggak normal. Ya normal aja kamu udah dijahit bagai operasi. Iya, Pak. Takon ya. Takono Gus. Pak, iya, Pak. Dengan bobote bayi niku 12 kilo. Dawane 1,5 meter. Kagak jago kurang meter. Niku dijahit nggih, Pak. Niki bojone takon. Iya, nek dijahit. Dijahit Gus. Orang dokter Gus. Apa? Menjahit kok jole kabeh-kabeh. Aku kok nyangai topi iki. Nggih, Pak. Niki pesene bojone mboten mboten angsal jahit sedaya. Nggih, sampean ngengehi sak janggel. Napa kane? Sak janggel. Gengleng orang-orang. Nggih, Pak. Terus, Pak, itu biayanya semuanya berapa, Pak? 6 juta nih. Iya. 6 juta. Gak bumbu. Gambung ya, bisa Buka cukup bayi. kok nek gak gelem bayar 6 juta. Iya. Anakku bojomu disandera nduk rumah sakit. Gak boleh 10 tahun gak getol. Gak boleh dia 6 juta. 6 juta. Ya, ya, Pak. Pak. Ini mohon maaf ya, Pak. Suaminya lepas tangan, Pak. Nggak mau bayar, Pak. Nggih, saya aja yang bayar. Aduh, bukan tidak. Isin aku. Aduh. Ya, Pak, mohon secepatnya dikirim nomor rekening, nanti saya transfer lewat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi tidak percaya kalau gak kopian. Ya, Pak. Wes secepatnya ya, Pak. Ye, matur nuwun, Pak. Nggih. Waalaikumsalam. Wes, Kok bayar? tak bayar. 6 juta. Yo sini ae. Bojoku boleh. Yo. Anakku boleh. Heh. Langsung ngomong kok pek. Nah, ini ya. Orang kaji ngepekan. Kok ini aja sudah Gak sudah ngono. Kok ini gak duwe-duwe. Nah, Persiapan. iya. Resep? Resepnya Mbak Boyot piye? Iya. Contohnya kayak bojoku. Iya. Bobot 8 bulan kurang 1 bulan. Heeh. Jarene Mbak biyen. Iya. Kau sing gelek mangan welut. Bobot 8 bulan Heeh. kurang 1 bulan. Bojoku bendino tak kamon mangan welut. Welut. Welut iku lak lunyu. Lunyu iya. Iya ta? Iya. Wah, barang-barang bangsar kok. Kasar lo. Krosok reyek. Tak ono mbok. Iya. Langsung. Berusut. Hmm. Tapi bangsar laire. Iya. Nyekel sing angel wong. Kok ngomong ngono malah aku eling gue. Eling apa? Aku jare mbaknya ngono. Nek bojomu iki bobot tuwa. Iya. Nek kakek lahir sing gelek mangan keong. Apa hubungane? Lho, keong lan omahe ya. Omahe. Jero lan wong ya. Iya. Gelem metu lak diabapi ya. Oh, yo nek angel metu diabak. Gak apa-apa. Pasti metu. Iya. Pasti bojoku yang ngono. Temen yo dadi guni. Sabarane angel ta. Karena akeh terus.
Koilan yo guru saja lo takon nang arep takon lo gedhe. Yo temen yo. Bareng lo tak dalang aku ya roh iki. Bareng lo ndak sempat tuh, Bos. Lo tak dalang balik maneh. Berarti maneh. Bareng lo wanyo ketok iki Bos. Terus tak abaki. Langsung blowoso. Loh, Mbak Boyo biyen lho resepe ora weten ditaleni. Kali simbukan. Simbukan yo waras. Ya terus kok biyen ngomong semerah ngawe mandi. Mandi. Iya iya. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke lautan, Indonesia tanah airku. Iyo ngatemi iku gendak aku. Indonesia Bicara lagi Indonesia. 350 tahun dijajah oleh bangsa Belandotan. Belanda belum aman dijajah 3,5 tahun oleh Jepang. Namanya bukan Jepang, namanya kerupuk uli. Dijajah oleh kerupuk uli. Jepang Kan, atau Nippon Avitek cat anti bocor. aku cetak. Senjata bangsa Belanda lebih besar yang berbunyi glubuk, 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 gadu, gadu, gadu. Kletekan. Kletek. Bangsa Indonesia senjatanya lebih kecil yang bernama aret, bambu runcing, gelati, gong loh, ayo penet. Enak loh, jatuh dijahit cocote. Tapi di masa itu saya masih belum lahir. Yo cek dorong ana under. Lahir saya di tengah lautan. Loh, Bapak saya orang hutan. loh. Dan ibu saya Iwan lohan. tapi sekarang sudah merdeka 80 tahun dengan lagu kesayangannya. Dari barat sampai ke timur bergajah pulau-pulau, sambil menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah air. Berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. 1, 2, 3. Halo, halo Bandung. Kota Mariana. Halo, halo Bandung. Kota Tenang. Dilarang nyontoh, Ojo sampai jiplak atau pledek. adik jiplak nyontoh jeruk. Kreativitasmu tunjukkan. Jiplak terus. Kating saya apa? Buku gak kuman lawan aku. Wong wis tuwa ya gak iso nggih dhewe nae. Wes nek ku dhewe Duwe ya? duwe rek. Oh, Lapo? kejelungu. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. Jadi apa? Dokon bayi. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. Nang ndi? Gengge. Dosa Dolayan arek.
Oh ibu, setelah aku dikandung ibu 9 tahun, 9 bulan. 10 hari. 9 bulan 10 hari. Setelah aku di dalam kandungan ibu, agak sumpek sekali. Peteng dedet gak ana wong dodol sosis. Anggitmu tontonan nah. Kan dodol sosis. Ya ono njero. Kan kadang-kadang ono sosis. Kalau sosis, tak gerabak-gerabak itu sosis ku dhewe. Setelah aku di dalam kandungan ibu, saya ingin keluar. Saya raba-raba. Saya pegang-pegang tambah lama kok tambah jemik sekali. Mari udan. Setelah aku ingin keluar, saya tengok ke kanan, saya tengok kiri. Manakah pintunya dua? Tidak ada. Di depan saya ada pintu tidak begitu besar. Sapiro net. Kami ini. Setelah aku keluar di dalam kandungan ibu, berusut, langsung balik. Apa? Izin. Lah kok izin? Ikutang bidane. Setelah aku keluar, kepala saya keluar, badan saya keluar. Saya hidup di tanah Indonesia. Ya. Bener. Saya terdengar sayup-sayup lagu Indonesia Raya. Cocok. Walang kek. Indonesia Raya ya walang keke. Syukuran sing akeh. Ayo ngopi. Ngantuk net ngopi. Mau aku tak ngopi. Kadang-kadang kopi borok. Baru ya, weh. Gak tepat. Dengan susu kopi ya kopi kapal api ya. Lah kuwi dibuka ono kopine tok kapal gak ono ya. Oh, berarti iklan ini yang kadang-kadang gak cocok ya? Gak cocok. Iya, kayak susu bendera. Lah iya ono susu. Tak buka susune, Ono. ya gak ono gendera. Benderone. Iklan itu sing pas gak mbujui. Iya. Iku mek sarung gajah duduk. Iku gak mbujui. Gak mbujui. Lho, engko ning gawe sarung bukaan. Lho, ono kelalene. Lho, mbujui. Gak sarung gajah duduk tok. Sarung cap mangga. Iku jujur. Sarungnya dibuka nambah keluarga. Oh internasional. Nambah. Keluarga iya. Wes, aku tak mulai rek. Ya. Soalnya aku ngetero bujuku nang pasar. Iku temen apa no iku? Lho nang pasar. Sampe kok ngebel aku bos ayo ngopi ngono. Gak wes aku ngetero. Gak ngetero bujuku nang pasar. Bujuku nek kaculi jen kuwate Gus. Iya. Kok cacar nang pasar. Kena dicontoh kon besoknya rabi. Iya. Suntun kaya jane iki. Iya apa? Iya, bowo. Dia bowo. Bowo. Bojone dicekel. Cekel, digandeng jam bowo. Oh, romantis. Ngono lho. Rekreasi. Nah, Dicekel. nah, Digandeng. digandeng. Iya, Setiani. Lah kon mlebune Indomaret iki kok. Lah iya tak cekel kanane. Kok apa nih? Nek gak tak cekel sembarang karo jupoi, Gus. Ya torok mari ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kok mulian. Mulai Gak teman. percaya. Gak percaya. Asline. Ngeteno bojone yang pasar. Iya. Jane ngono suami takut istri. Langsung gak ngono lho. Wedi mek bojone. Lah iya mbok budal dhewe lah ya iso sih. Ala-ala wong alasane ngono wedi mek bojone. Oh alah. Lah kan gak percaya kon. Kak, Ayo namanya Markasim. ya ditengke. Markasim ku lamai depan. Omai depan. Ayo liwat buri. Bilang buri. Nah, nang ngarep Nang ngarep. ojo buka lawan. Buka lah. Jendela dibuka. Ya apa sih? Oh. Tenan tarik ku nang Iya, pasar. ayo ditengke. Iya. Ayo. Ayo. Dadi bojone Jone 30 tahun. Kadang ana enake, kadang yo ana enake. Kadang wong wedok disayang-sayang. Kok bar ngono nek salah titik, disentak-sentak. Wong kok ngreketno ati. Wah, aku jongkok-jongkok tak tinggal oleh gedhong perman ae. Wenten ta gedhong perman? Apa? Kula pesen 5 nggih. Nggih. 5 ae, kok kekek gak ngentekno. Mampu ta? Mosok kami telo tuku rokok, budal kek mang mari beduk. Nganti yamene gak mulai-mulai mung ngono tuku rokok nandi.
iki lho kok. Kapan diae cepet gak boleh-boleh. Karaoke. Karaoke. Oke. Wah, terus tonggo-tonggo akeh sing ana ikon karaoke ta. Mang Purul mang. Kulo mau pamite matu rokok. Jangan nang karaoke. Lah iku nang tonggo-tonggo nang ngono. Yo, Mang Purul. Panganan apa sih kurang iku? Gua sakit juga. Ngomong apa kan? Aku tadi bojomu ngerso lho, pendino maure-maure nang. Lah iya, kok adu karo menangi. Ngomong ambek wong wedok aja buyang-buyung. Buyu matamu kok. Nangis dari buyu. Ora mangan yo lek. Ini tak delok badan Bandung kaya mangan badan sing teno. Aku goreng kok terasa. Rasa setengah kilo dulu tambah gitu bocet. Aduh semono yo sabun di sini teno. Kata bocet iki lagi jangan wedi rong kilo. Besemen. Aku jangan dicoba. Aku lagi ngomong ini kok sini. Kok dibuang, jalanan teko Tegal, teko sawah, teko tambak, bledok wae boleh dijilerno. Aja kate ngomong ngono. Lah kon wingi jalo esuk ya tak lerno esuk. Mari bedhok ya tak ler. Mari magrib ya tak ler. Jalanan tak dijeker keti. Barang ngomong diler, bakolan bola pangan. Bakolan gak abang gede, itu nek garing tak kukupe tak selesai. Oh, nabang lanang boleh, turun ya mengkumpul. Lah nek wong wedok turu mengkur iku ya kudu manut Kak. Ya wis kalau manuk disiap cecek. Kayak ruang ini cecek topok ya kan pas lho. Jangan ditolak. Iya. Saja itu wong aja ketemu. Wong lanang senengane nyentaki wong wedok. Ya ta wong kon gak 14 itu. Kon iki ora gak 14. Menyek. Lah. Kurang hebat ya apa maneh? Ya sing kok hebat iki kaya itu nek. Pesan goreng. Iya. Wis ayo. Ayo. Pesan goreng. Wis ayo nek ngono. Nek kurang hebat ayo nggon isor-isor gunung. Saya tidak. Iya. Barang. Kaya gak wani ae kok. Nek awake loro kabeh. Ya diombeni jamu. Jamu kamu karyo. Lari to wingi. Ngelu kok jamu. Lah sing ngelu ta? Ngelu. Walah lek ndak sing ngelu ya tak tukokno pen. Nek ngono mang lho nek toko. Yo bukan ora Tak bukan. tukokno pel-peli kita iku lho jamu pagi ndas ngelu. Apa? Jamu ndas ngelu iku ya pel-peli kita. Itu seperti kita. Jenenge Pelita. Kok seperti kita itu? Walah. Kok kacane titik ae kok. Pel kita mbek peli kita iku kacane titik. Tadi dia pilih gak cocok itu mau lo sih kita. Menyunya anak itu oleh itu kok bapaknya, bapak nasi kerung nak tunggu nak, kono beli. Wong wedok iku yang butuh kasih sayang. Oh, gak dilono terus ngono. Wong wedok iku lah ya disayang-sayang, ngono lah ya bahagia sih. Jadi dia anak itu kita Alah, alah. Saya sayang aja. Aku wong, Kawani. aku wong saya. Alah. Jonek ngono nyaline kecil. Kecil. Kenesu amari sobu. Alah. Kawani. Lah nek Rika, ayo ngomong sayangan, masih akeh wong yo tak sayang lah. Sayangan. Loh, Rika. Sayangan. Ayo sayangan. Kawani. Kawani. Ayo ngomong sayangan. Sayangan. Kok aku kok. Iya nek jonek kecil. Saya kecil.
karo isin iki. Lah apa sih iki? Aku iki Wong bojo-bojone dhewe kok ya. Kali bodol dhewe jenenge ngono aku isin. Alah, alah, alah. Boleh nyanyi yang Oh. teman-teman Ya nek kon tak lani wis kendel. Asik. Mana? Kendel wis. Ayo se, yo ngono. Jenenge wong bojoan. Masih aku wong wedok iku ya. Kepingin wong lanang betah kerasan di omah. Yo aku sharing-sharing lah nang koncoku sing pinter-pinter. Tak takoni. Yu, apa iku wong lanang cek betah di omah, kerasan di omah iku jamu apa sih? Oh, lari jamu sari rapat. Dari ini. Esok ngombe 8 bungkus. Mari sembayang beduk ngombe 8 bungkus. Mari sembayang nang gerep ngombe 8 bungkus. Jae. Patleko. Ngombe kabeh. Goblok kon. Patleko ngombe kabeh ya kerapet temen. Kurang rapat dijahit. Salah maneh. Wong jenenge wong wedok berusaha. Jangan no, kawinnya ya. Iki ulang tahun kemerdekaan. Iya. 80. Jadi ini bacaan ya. Di Calon Pasar. Iya wingi waro-waro kono wingi. Iya. Di kolongan bacaan. Iya. Yang ngono aku tanam pasar. Pasar. Belanja bahan-bahan dapur. Iya. Ini gorengnya. Dibilang lah. Iya lah. Orang nggak bungkusin di jalur duit. Oh, jenenge kewajiban wong lanang. Iya. Iya. Kamu mulai cukup loh. Rek, blojo akeh nanti nek 20.000 cukup ya. Bila mulai kamu itu akeh. Bila mulai kamu perlu pura beras 10 kilo. Banten 5 kilo. Oh, Cuma berarti esak blek. yo gak copot ta lah. Dari sama gak cukup. Duitnya masih dodol. Duit uang orang apa duit ya? Tangan musim itu operasi itu baru tak. Terus itu. Jalan. Muri wong wedok kok muri gak tayang ngono. Muri wong wedok koyo sing apik, mosok muri gak tayang ngono. Ya aja muri gak tayang ngono lah muri wong wedok sing apik. Muri ku gak apik aja diwong nang wedok. Nonton televisi kayak banyak gitu. Jalan. Nek ngono aku tak nang pasar. Jalan pasar. Wis gua omahe ya. Yo. Gremeng ae. Gua omahe. Cokane nang dinding. Kira-kira kok jam 3 susulan aku ya. Yo. Amen lho. Yo. Jangan gue bodohnya bener wayu, jangan tak tinggal gue. Gak mana apa-apa nemen bokong. Bokong itu lo pekul. Dipangan cewek wolu gantek. Dino dore boleh ya. Dino dicelaki, bukan gak no bener salah. Kalau kamu boleh sedino dore ngore. Kalau kamu boleh pegawai gak boleh dore ngore. Dua ngore terus saya. Kalau uang kocok-kocok mulu. Ya apa sih man, salameng telu gak dijawab. Syukuran do tak guru. Guru si ayu pernah aku. Dewane. Roke di. Api aman. Iya wapi. Lho ora mbok kok naik ngono. Nah iya ya apa sih man, iki ya kok dilare saiki ngono lho disenil. Iya. Iki ngono sawe kok gak ame paman dapat kangen. Oh nek 10 tahun.
Iya. Kangen aku sampai suwe gak rene. Iya sing belum rene, cuma gak apa-apa, seperti kok itu ini. Iya, lah sampe niku nyemoni ta. Ah, lah apa mau. Aku nang wis muter-muter nang pasar, Man. Nang pasar. Iya. Lha Yo rene kan jeneng gowane pen oleh-oleh, golek kebuah. Wah apa? Lah jare senengan kan niku keres. Keres. Ada itu kan manik manuk gentina kan. Enjoket. Keres. Keres. Keres keres. Yo karo mana. Yo nanti kocelok. Aku mau ngut-ngut golek keres kan Mang. Kana ya. Nanti nang pasar dijine. Golek apa dong? Golek nang pen buah ciplukan. Luan. Iya, kamen asam urat aku. Alah, yo yo. Aku lu sih, Man. Apa? Kan kok tambah kuru. Tak culek kan, Bro. Atau mrene ora dikuru-kuru. Anane kuru bendino diceraduk karo bebekmu. Wah, Walah, bibiku jenenge atu ta, Man. bapak kamu ngono. Walah nek jenenge atu yo joli-joli nang pasar kono, Man. Aku ora soal iki jono. Kuwi mesti jono. Jenenge atuan. Lah masih nyelakuan aku wis sing seneng tresno aku iki. Wis seneng kok. Aku lu sih, Man. Apa? Aku lak mendayo serene iki. Aku bet mayo nang kembong yo kepanasan. Sampeyan gak kepingin gawe aku ngombe kaya apa? Bener. Yo iya sih. Aku kono gak ada. Yo tuh, kebaran aku iki mendayo kok digawe tuku dhewe iki apa sih? Iya ya wis, kon tak gawe wedang kopi ya. Kopi. Iya. Oh, ai. Baik. Teh. Mama cepet nek teh. Cepet ta. Nang apa? Susu. Oh, susu. Iya, Oh, Mas. iya susu enak ya. Enak kali yang kangen. Iya tak gagal susu. Cepet ya, Man. Iya. Man. Susune sing Oh, anget. iya iya tak yo. Man. Apa? Susu coklat ae yo aku gak arep nek putih. Oh iya. Man. Ojo lali kayak ana gula. Lah tak kene mes. Enak kon mari wis susu langsung mongko. Wow, dia gula. Ya lah. Dek paman sih kok lakune wis sayek. Ora kok gelar saya. Yang penting moto saya ya. Apa nih? Yang penting kan dong. Yo ngene ku pamanku senengane guyon. Melek sak desa lho elek dhewe, Bu. Balik man. Kok gelar elek. Masih elek nang itu gak guri ya. Mak gak elek, buan dong. Ya ngono. Kayak titik kok gendeng. Jon buan, kesaene susu kono man. Yo ngene iki paman. Ono ane mendayo nek kan jaluk ombe ngono kan garap kae lek. Masih tuwe urip yo pamanku. Aku dulu susu kok kaleng gak ono. Ono kok diseteng tak kelenet. Gak metu susune metu anake. Yo kaya susu sing kok kaleng urip kok ngantuk kok nek gak ono. Yo kaya lan ngene wis kuat. Kok bawa tuku susu. Kok ndek nang kalengan yo. Susune medhus. Aduh kita ponakane enak. Ulus le paman iki golek susu tapi suwene. Hah? Paman. Hah? Ini gimana sih? Betul nang dia lagi gimana? Jalan susu. Yo apa? Iya, susune ponakane dipenyet tok. Masa HP.
sayang, aku mau habis sosok sih. Keturun. Ya, aku sih pamit bolak-balik, terus susulan aku. Iya. Kok iso keturun aku mandolek minyak mumet-mumet nang pasar gak ono. Kamu bencana kan? Gak ono, entek kabeh. Entek kabeh. Namanya kan? Entek. Jangan mau tolong aku. Kamu mesti adole dolek minyak goreng itu tuh tolong aku. Wis gak apa wis kan dolek minyak, Iya. mesti wae dipanggang ae ya. Anak bungkus bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Lah ya enak. Iya. Lah di kacangnya. Tangan. Tak berita nih lo. Lah kulitnya nanti. Tangan pisan. Kamu mesti kan iki kan usah tawat terus mangan kacang sak kulit-kulitnya. Kulitnya poni. Walah. Apa? Lah apa kok ana susu ndok kene? Apa? Lo kan alergi susu sih. Iya. Ayo sama. Iya, iya. Mari anak sama. Mare. Ayo sama. Mare bukan. Wes kan nyanyi. Kacang ana di. Sama. Iya. Mari anak sama iki. Mare. Jelas ana wong wedok boleh bono. Ketara untuk susu. Tiga arek dewe. Tiga daripada dewe kok. Wong anak dijajan wong wedok tambah ngomong kon. Tiga, tidak kebono. Tidak bono dewe. Nenek. Ini ya ditangani wong wedok merek-merek. Ditangani wong wedok iku medhep nang kene. Napa kon merek-merek iku? Tidak bono dewe kok. Tiga, tidak bono dewe. Kalau bapak Indonesia menang.
tak diurus ini diurus. AN kamu. AN saya nyuwun kelatuk. Sik iki mang ya apa sih kapitane ya apa sih? Cak, tak tinggal nang pasar dadak gendana mbek pamane lho, Cak ya apa sih, Cak? Ana aku ya gendana mbek pamane sampe no jabitang. Ya aja jabitang. Asli. Api ini wong loro mang api. Yo, kamu cuma tolong aku kalau. Cek ditoto. Iki apa kae? Iki apa sih iki? Iku ponakanku, Cak. Mei. Lho, iki Mei ponakan kena piye? Iya. Kon ben tau tak gusi. Asli, Cak. Lah ya kon saiki njaluk digusi maneh. Asli. Halo. Ngene iki kapitane yo. Iya, Cak. Kamu jelaskan apa, Cak? Pencalonan doang. Cek, ya apa sih? Kamu jelaskan lagi lho. Iki ya apa sih? Jadi mana aku mas suwe gak tau nanggonku. Iya, terus? Saiki wis sambang. Lah sambang itu man. Kari bekas kasih man lombok. Kon ninggal apa kon? Aku tinggal potong, Cak. Lho kita itu kotane sapa? Potongin mbokku, aku kan kono mbokku nang pasar, kari. Wah, lek aku potongin mbokku lah gak ngomong ket mang. Sampe tak jelasno mbokku goreng kono. Masa kenal ku ya karo. Iku digawe mbokne wong kiwir-kiwir. Karo aku, Cak. Itu sampe berbuat ki opo? Ya gawe kaya gendera kiwir-kiwir. Awek ngono gak berbuat. Ya kalau berbuat. Yo. Wes, Ya, aja ngekei contoh saya. ya sepurane, Cak. Wong german iku rukun-rukun. Rukun, Bos, ya. Semboyane guyub rukun. German adem ayem. Ya, Cak. Ya, ana apa-apa iku dimusyawarahno. Aja busak-busuk kaya ngene. Musyawarahno golek solusi sing bener. Ya, sepurane ya, Cak ya. Wes Mei. Wes saiki nang mbokmu. Barang kotange kiwir-kiwir. Ayo saiki nang gone. German. Untuk memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-80. Hiburannya Lodro kesayangan masyarakat Jawa Timur. Lodro apa, Cak? Yaitu Lodro Karya Tuhan. Saudara